Nyuwun saya sampun pegang pikir sampur. Dodorake ceker saking sasono papan malanggen. Umuji wonten ing sasono lengen beksa semoga. Beriki Pak Padhepipun ngaten Pak. Nggih. Bakit. Oke. Gantos posisi malih Pak. Nggih. Siang wau wonten mriku saniki dalu wonten mriki. Alian-alian. Pantun. Mas Dwi. Dengan derek Pak Sumarno. Semangat Mas Dwi. Mas.
Lebih semangat. Ayo bertanya karo Mas Manten.